Proses pencarian korban orang hilang. Wet apa ratusan tahun. Banyak lubang. Di dalam pohon, penelusuran di dalam pohon growong. Sawang niku kedap mawon mak brul ngoten kok. Pak Sawito, ngeto. Wis. Tapi arung diketone dhisik mertune. Lek dhisik iki sepisan kae sik kene iki sik onggo. Kuwi ra sedeng, metu sing dhuwur kono kae. Iki salah kan wis tambi wis ngandel. Ana te saya gede ya, saya mlebune kene iki. Iki Pak Iput wong liwate ngendi lho? Ing jero. Lah liwat kene ora sedeng, Mbak. Oh iki. Wis dah. Lah anu gor nae. Lah berarti wis ora anu san. Wis ora sedeng. Lah kuwi wis ciwut banget ngono lho. Lah miring sedeng lho. Lah kae daru ingkring-ingkiran kaya kula sing kae. Saiki wis tempuk ae. Kuwi gedhi mergane. Tempuk mang. Lek cilik raya